Ngelmu. Ngelmu saka sapa? Bapak guruku. Bapak gurumu sapa? Wah, diuyak wae. Ayo ngaku. Sapa? Cerewet. Tak pateni kowe. Welane iso mbok monggo. Ning kudu iso nglangkai kuandane Nata Ndrawati. Sing kandha sapa? Wah, tak kira sampeyan iki mbelani kula ya. Senengane kok njur kon nglangkai kuandane wong liya iki kok iki apaku. Ning ana apa kaya ngono tak ewangi Petro, alhamdulillah. Diwangi sun. Petro arep nggo tumbal. Yo. Kagemporo sederek sedoyo ampun kesupen subscribe, like, share lan dipun teken gambar loncengipun supados angsal video enggal saking channel Lestari TV Kabudayan. Sugeng mirsani lan sugeng midhangetaken. Matur nuwun. Petro ni. Iki apa? Karepmu Tak gowo ning Astina. arep nggo ngopo? Dinggo syarat Syarat apa coba aku tak ngerti. bakal nggonku entuk kanugrahan. Kanugrahan apa? Ngelmu. Ngelmu saka sapa? Bapak guruku. Bapak gurumu sapa? Wah, diuyak wae. Ayo ngaku. Sapa? Cerewet. Tak pateni kowe. Welane iso mbok monggo. Ning kudu iso nglangkai kuandane Nata Ndrawati. Sing kandha sapa? Wah, tak kira sampeyan iki mbelani kula ya. Senengane kok njur kon nglangkai kuandane wong liya iki kok iki apaku. Ning ana apa kaya ngono tak ewangi Petro, alhamdulillah. Diwangi sun. Petro arep nggo tumbal. Yo. Kowe arep dijoli apa? Ngelmu. Ngelmune apa aku tak krungu? Sastra minulya. Sastra mulya. Memayu-ayu ning bawana. Babar kamulyaning jati. Wis sing kandha kaya ngono sapa? Ora cengengesan kowe. Kowe ngece aku. Lho, ora ngece kuwi takon karo kowe. Sing ngucape ilmu kaya ngono mau sapa? Duno bapakku. Waduh cengengesan kabeh. Kowe iki wong digdaya, wong ampuh ning amit sewu lho gampang diapusi. Iya ta Petro? Nggih. Sastra mulya mayu-ayu ning bawana babar kamulyan. Iya. Wah. Ndara janaka ning guyu nrebel. Kok isa-isane nglakoni. Ngowo kowe guyu. Kowe tak omongi lho, iki kok karane Begal Durna kuwi ngelmu apa aku tak takon? Jangkeping. Ngelmu kasampurnan. Karo ngelmu sangkan paraning dumadi kudu ana ngelmu sastra mulya. Memayu-ayuning bawana babar kamulyaning jati. Wis aja tok sebut meneh. Aku ndak guyu. Kowe iki ngelmu ora ana kuwi mung karangane Begawan Durna kok kowe iki manut kowe iki piye to, Durna? Nganti saka manut karo Begawan Durna, kowe mentala mateni karo Petro. Karepmu piye aku tak takon? Ngelmu sastra mulya memayu ning bawana babar kamulyaning jati kuwi ora eneng. Jarine Durna eneng. Kowe iki gampang diapusi. Lah kok terus mung perkara ngelmu kowe mentala arep mantani Petro, Petro arep jolke ngelmu, nek Petro upama ngelmune kuwi tenan kowe gelem dipantani ya, Tru? Mboten. Lho. Edan kowe. Ah sampean mau ya ora kompak kok. Pembalasan kok ya. Purun. Nah, krungu dhewe to. Gelem. Nek ngelmu mau ora ana, lah Petruk mati siya. Terus nek wis kebacut mati ora iso tok uripke, kowe diapusi karo Durna, kowe arep nutuh karo sapa aku tak takon. Aku tak takon arep nutuh karo sapa? Nek di Janaka mboten teng pundi-pundi radi nebihke mawon. Badhe ngutak-atik tembung sastra mulya memayu-ayuning bawana babar kamulyaning jati. Tak golekane ning 1001 malam. Suwabeh.
Kowe iki nesu, kowe iki sing bodho kok nesu. Wah. Wis ngene ngono wae, nek Petruk mati ora apa-apa, nek Petruk iso duripke meneh piye? Ayo takono Begawan Durna kono. Ngelmune saka sapa, dewane sapa? Aku tak ngerti. Terus babare ngelmu, sastra mulya, mayu ayuning. Kuwi apa aku tak takon? Omongan. Ujar tuan. Ngeyel. Sing ngeyel iki kowe. Kowe ngeyel. Kandhani. Lho, aku ki ora kandhani kowe iki tuwa sapa karo aku? Tuwa kowe. Lah kok kowe ngandani aku? Kowe iki manut ora karo aku? Iso manut ora? Oh. Ya. Bukan wape ya. Sastra dasmu. Seneng banget. Jalo, Wonten dawuh. dodo cekikian. Semani meneh. Lah kowe nendi? Tengandhaping wit nika kula ndodok ngampet guyu. Dijenggung Kakang Mas Werkudara. Sastra cetok sastra telu cek mulya papat. Mayu hayuning bawana 003. Pangur. Berarti 003 tambah ke papat dadine 4030 040 Jung. Wis, Kula niku mboten tendang bokongmu. nggih pun. Ndara Werkudara anu tenan isin tenan. Wis Petruk nggih. Ana apa? Matur Ndara Kresna. Iya piye? Kula beto wahyu. Lho. Wahyu tok gawa nggih. Wahyu apa? Katentreman dados dipun tampi Ndara kula Pandhawa. Mengko gampang. Caosna marang pundhamu para Pandhawa. Nggih, ngestaken dawuh. Werkudara. Oh, Kae lho Kurawa dampyak arep ora trima kae singkirna. gah. Ngopo? Ndara Kresna niku mundhan panjenengan. Kon ngresiki Kurawa. Gah. Oh, ki sabu kon resiki dhewe. Iku ora ngajar sampeyan tak andake sinu Ndarawati. Yo, ngresiki yo. Buka, Megah tenan. buka. Sastra mulya. Wah, Petro, oh ya wis. Sastra mulya. Memayu hayuning bawana, babar kamuljaning jati. Iblis lanang. Lestari TV Kabudayan, nguri-nguri kabudayan daerah.